motorku malah tiba lecet iragat deh. Lho tenan to Mas. Jani ngayal tenan. Ya blek. Alangan mbak. Piye cobane wis ngene iki? Nah iragate piye mbak ben murah mbak? Ini nang telepon jasa harga mawon Mas. Pinten nomor mbak? 0271 Pitu siji pitu. 526. Halo. Prima Mas, ana sing iso dibantu. Mbak niki ada ngurus asuransi motor iku saged mboten nggih? Iki dino libur Mas, izin-izin pripun? Biasa gak jam pinten mbak? Jam 10. Oh nggih, menjeng kula ten kantor mawon mbak. Nggih Mas, ditunggu. Nggih mbak matur nuwun. Ngurusnya gampang, layanannya cepet, bisa dipercaya. Jasa Raharja.